Monggo diajeng Eriska. Nggih Rama, niki sadurungipun derek pita pangan. Tak kenal maka tak sayang nggih Rama. Lah sayang sapa? Lah karek kuwi sayang sapa? Miku ra teko, Mas. Miku ora teko. Minggir rene. Heeh. Rene, Nduk. Heeh. Madepe ngulon. Mriko ngulon. Ngetan. Lho, ngetan apa ngulor tenan? Ya ngetan ngulon sak senengmu wong bingung ki los kok. Ngulon lho jare buke ya. Lah butuhmu kiblate ngono ngadep ngetan ya wis padha ae putih niate kiblat ngono ae. Oke, baik. Nggih. Nggih. Niki sadurungipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah, nek nyawuri salam ki lho Mas ora kompak blas. Lah iya. Wong karo disambi rasan-rasan lho. Lah ya ora apa-apa, wong ya penting ki disauri timbang. Lah iya kok terus ngene ngrasani kancane gelange gede-gede asli porang ngono lho. Asli yo asli karet. Delok tambah iki jan. Asli karet kuwi. Niku nggih Mas. Mboten, ora lho Mas. Gaya bener to. Bener. Tanggane nek ngrasani kok bangetan ya Bu ya. Lah iya kandhate kok ya. Niki nderek pitepangan Rama nami kula Dik Princess Eriska Ririt Mutmainah Kontolawati wanita kelinci mati ribat Dhuwur. Jeneng kok dawa nek rame-rame Lah, aja nggih, dawa-dawa. Kok Lah. nyagrok telak. Enak sing dawa jarine. Kok teko Pulung Ati, dangdut to kok ya. Nggih, kula meja saking laladan kewadungan Ngawi Oh Rama. Ngawi. Nggih, kula ngawinan. Oh ngawinan. Nggih, maksudnya daerah Ngawi Iya ngoten iya, lho. nek ngawi iki ngawinan, nek Medion ki Medion Ya, nggih ayun-ayun. ngoten to. Ngono Nggih, iya. niki teng daleme Bapak sinten Rama? Punika wonten dalemipun saking Bapak Agus Budiono dalasan Ibu Darwati. Nggih. Ingkang pundi piyantunipun Punika Pak Agus? piyantunipun ingkang gagah perkasa. Heeh. Heeh. Gede dhuwur. Gede dhuwur. Tur ireng. Ya ora. Putih maksude. Sampun mateng, wong sadone sawah kok ya. Kuning langsat nek ngono. Lah kok kene iki ketoke kaya nganggo stocking lho Mas. Ora kuwi asli kuwi. Asli. Ciptaan Tuhan iki. Nggih niki pengiringnya saking pundi? Menika penderekipun saking Leladan Cabe Desa Sogo, Balirejo. Oh, tanggane dhewe. Tanggane dhewe. Cabe sogo tumute nggih kewadungan to? Cabean. Lho, Balirejo. oh, Balirejo, tak kira ya kadungan ki nggih. Iya. Kadung kene ngarani tangga dhewe. Iya tangga wong numpak bis ya ora suwe ya. Heeh. 5 menit teko ya, Mas. 5 menit teko. Heeh, numpak tol soalnya. Iya wis. Yuk lanjut. Nggih niki enten domase kalih manggolane kalih joget napa mboten? Joget. Heeh. Iki meng maturi Kang pripun? Joget. Lan jenengan joget mboten? Mboten. Nyawer tapi ya. Ora ada duwe. Lah halah, kok ora isin karo gelange kuwi lho kok terus akuke. Monggo diajeng Eriska. Nggih. Dipun tanjakaken, dipun jogetaken soalipun sekedap melih sampun adzan duhur. Oh nggih tak kira jembahan ngono. Ora duhur engko jam 12 duhur ki kurang 15 menit. Timbang mengko mandek pas adzan kok ya. Oke, baik. Yuk lanjut oglekne apa? Niki Allahu Akbar. lah kira ya. Pripun Rama? Reokan. Wo lah ya ngono to ya iki Mbah Konge kalah isin to teruse. Ki kok diemplone kotak amal dhewe apa kendi? Ya alah. Mlebu kotak amal syariah. Ya wis ayo. Ya. Niki mau panyuwunane ingkang gadah damel sing putri mboten sah joget. Oh sing putri boten joget. Nggih. Nggih langsung dipun lebetaken sing kakung kemawon. Nggih sing joget ingkang kakung wau nyuwune. Heeh. Monggo ingkang badhe foto kula Monggo semanggaken. sing putri wangsul. Heeh. Putri masuk ke dalam. Heeh. Keluarga Ya. dari teman-teman kakung yang mau foto monggo dipersilahkan. Manggola sing sisih etan maju. Rene le. Heeh. Nah, perkenalan ya le. Kiki dijak omong ki iso apa ora? Perkenalan ya. Nggih. Yo nyauri nggih ketok ndrudek campur koplok ngono ka lho. Engke semakem porong jane. Dereng. Dereng lah alah.
Kingke wong pawonan kingke apa keri apa piye jane? Kok ra roh. Deloken to, tuangane yo jan. Kingke nek arep dadi manggoloid rasa dolanan ning layangan, rasa turut galengan to. Deloken to. Yuh. Pripun? Wah bos bajak niki. Tibake bos bajak lho Rama. Lah. Heeh. Diajeng Eriska, monggo diajeng Perkenalan dipun ya. jogetaken. Namanya siapa? Supen. Lali. Heeh, kok tak dongane lali tenan mengko kok ngapusi banci teko omah lali. Joget napa mboten? Nggih, Joget nyuwun lagu napa? Lewong. Lewong. Monggo. Seni karawitan napa niki? Purnomo Laras. Heeh, dioglekne Lewong. Nyuwun bareng. Monggo kunjuk dumateng keluarga saking Musik Bapak dikasih Sunarto dalasan duit, Ibu kok. Supriyani. Ingkang Monggo. badhe foto kula sumanggaken. Setunggal lagu kemawon diajeng Eriska nggih. Langsung ditanjakne Lewong. jogetne lebokne. Musik. Musrik. Hey. Yo. Hey. Purnama Laras yo. Bagus nganti lagu godho aku rintik Pelanggaran. Wis, pelanggaran. Lah aku ki wedok lho Mas, kudune aku ki numpak kono lho. Kok aku malah mbok tumpaki. Ya kuwi ya bener kuwi lanang nyeklak. Nah ketoke iki ya kulino numpaki kingke lho ya. Heeh. Sebenarnya malah ingkang badhe foto monggo kula sumanggaken. Monggo ingkang sampun kasabat asmanipun ingkang foto. Ya. Wis. Wis Sarambahan melih diajeng. Ya wis ki nang kene Diajeng sik. Eriska Disitok ya, ayo. sarambahan nggih. Heeh. Setunggal dijogetne melih, setunggal masuk. Rene sik. Setunggal masuk. Madepe rono. Nggih. Ki nang kene lho, ki kok aku kok buka. Yang satunya masuk Mas, manggolo satunya masuk, aja ngancrut nang kono masuk. ya wis, tak mlebu. Kon mlebu kok ya ngelmen. Jogete engko tutukne bar dhuwur. Kita joget neh ya. Ayo ndak jogetne jeng, ayo. Nyuwune apa? Jambu alas. Jambu Jambu alas. alas. Terus pelaut Yo. kidul ya Kingko. Yo. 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 Hey. Yo. Jarak rasa pena lakir-lakir. Kelingan manis asem Manis aseme. kelingan ramah gemuyune Buyune. tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone Rasa pena Awas. lakir. Laki layar. suwe bojo Orang lagi. Layar. wis kadung tresno Tresno. langsane rasane
aja direbut. Yo. Paning batin yen aku jadi dikawin tekad Oh, ah. Ayo mangga. bagus La dalan. Eman-eman ra dijogeti. harap sehidup semati senang nasi bareng-bareng dilakoni Manis rasane La jelas tak anteni randane. Noneng gue konco dompetnya kata.